Jiwanala wis ditampik mentah-mentah karo kira wong. Monggo iki tanggung jawab awakmu. Kowe, ya kan? kowe, yes. Kowe. Aduh. Nek nganti kewajiban iki gagal. Iki lho. Kula gajah jalan. Disiapake. Widodo, Ceng. wong-wong raga wangsan disiapake. Oke. Nututi wong jono. Aku tak karo bocah-bocah diskusi. Tidak lho. Aku guri, Ceng.
Go. Langsung gimana? Sama jemaat. Halo. Hoi. Hai. Siapa sama jelamu? Aku. Oke. Oke deh. Oke. Ini mandi Bora. Di mana nih? Maju Bora. Kawan nih. Mundur. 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 Kue. Apa? Maju orang wani. Agak wani. Mundur. Ayo mundur. Kue. Ngayal aja. Dapat lah. Kemana ini? Dapatnya ini. Ikut saja ke sana ya. Iya. Kamu gak apa-apa? Wadah, anak sane. Yeay. Pesawatnya monteng kabeh. Orang monteng ini. Udanan. Udanan. Kakekmu mau sambil gede. Wes sing monteng tak dol. Pesawat. Pesawat. Iku nek atimu. Animo. Hei. Hoi. Gak terima aku. Ye. Aku gak terima. Gak terima. Gak terima. Ojo trimo. Kancam kon maju. Kancaku kira. Ora aku. Ora. Peti kowe karo. Lah. Tak buat, Pak. Aku. No. Ini kecilian, Mas. Kalau belum tak. Kayak bujung terus. Oh alah. Apa? Busa aku. Mo. Ye, soalnya ono masem. Ini lho. Pak aku ada masuk. Pane. Kalau aku. Sorry, Pak. Mau. Tingkat tuan. Halong tua. Halong tua. Isa. Ya, bisa iki. Mo. Delok mana mo? Rambutnya. Hei. Koyot gamen. Delokno. Kowe karo kancam kon masuk. Kowe lek aku dhewe gak ngatasi. Kowe gak ngatasi karo kancaku. Iya. Si rambut merah. Oke. Saiki wis ora merah. Lha apa? Ora lagi tak merah. Saiki rupane apa? Tahu. Telok nomor Hei.
ngomong ono ora? Lah ayo nek. Ayo Kin, aku. Ya, oke, Bos. Oke. Apik lah iki. Ya. Ya. Aku nek Rexona. Saiki rek sore wae. Ora Rexona, aku Rexona lho. Cucu. Apa? Geliga. Masuk geliga. Masa nek masa jajal nek gak jajal oke lho. Apa wae? Apa? Cucu geliga. GPU. Masa GPU. Gasrot GPU. Masa GPU. Utuh. Apa? Belian nyabik. Masa belian nyabik. Kowe rong ijo. Wah, iso dimati. Ayo mriku perang. Piye? Ayo mun. Berarti aku wis ditantang musuhe. Kowe iso perang apa ora? Aku iso. Menang apa ora? Yo menang. Tantang ah. Hei, Hei! Ciro. Ciro. Sing cilik-cilik. Siji ae ya. Kowe cilik lho, Pak. Kowe cilik musuh loro. Kowe gorok kondange cemek. Cemek iki arogan. Kowe arek secara oke iki piye? Candak kali bocine. Tau! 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 Wah, sing dilosot kowe apa kono? Iki lho. Sapa? Bocil. Jajal. Sapa? Apa? Eh, sapa? Hei, iki lho. Sapa? Iki Ciro. Oh, iki lho. Aji Pangestu. Nek kasih ke karo kono. Sido ah. Iya nih. Basic bahasa. Basic. Ora iso Mas. Lah kene aruh kono. Oh, BBS lho. BBS. Oke. Pojok nasional. Semangat. Betul Mas. Semangatnya rekan
Sono kangane. Seka! Ayo, aku. Ayo. Dadi bolone cemek iku kudune arogan. Aku wis arogan. Arogan piye? Aku tak cepetno. Ora masuk kok. Ora diambung. Ora diambung. Wis diapano? Wis diapano? Yo. Yo, soblok. Lah iya, metu suarane. Suarane piye? Mak. Ini arogan. Lato-latom gak apa-apa. Lato-latom kok. Ya. Aku ora duwe lato-lato, Cok. Mosok gak duwe lato. Ora duwe. Lah lato-lato mau kendi tak tinggal ning omah, Bro. Bener ya. Kok mampir minong. Suwe ra payu kok. Jangan ngomong. Cok. Jurus apa lagi ini? Jurus apa?
sing balung mulute mulih. Apa penjalukmu tak ladeni? Pancen kulino poso. Kulino telasan. Ya, Kasino maju sekti. padha wae. Sawangan kowe bobo. Ya. Pak, aku orang malah kok, malah. Loh, Malah dari malah. ayo tanda saya. Orang malah. Ayo belum balik, bro. Balik apa, Padha wae. Aku yo kulo tirakat. Nek wis balik dadi ulo sing sakono gedene. Pakepires aku. Aku ora wedi, aku ora mikir. Mun wong juanalan ora kena sinagoga. Lah yo kula kuwi, boleh Aku malah wong. Kowe iso malih macan. Ya, Dadi arep malih apa bener kowe? Kowe arep malih dadi semut. Monggo, nek semut kecilian njur malih apa sawangan. Yo coba tak sawange. Saiki kowe malih dadi manuk sing sakono. Aku wedi ya. Aku ora wedi. Ora wedi. Nanging kowe bakal tak kembari. Apa maksudmu? Saiki kowe arep malih apa? Malih kajen. Sakarepmu apa kabisanmu? Aku rame wedi. Nek kowe iso ngembari aku ngaku kalah karo. Ngono. Nyatano ing papan kene. Arep malih putih. Aku lagi. Aku lagi. Mesti. Aku wong Solo. Kowe bakal kembali apa kowe? Ayo tak cari tak. Ayo, nanti amat metu. Tau. Suwe metu nanti. Iki sida dadi perang ae. Woi. Aduh. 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 Woi tuh. Kaya ana sing ngene. Wah! Wah! Waduh! Cerit. Aduh, tolong ya aku. Waduh. Aduh, aku tak.
Aduh, jadi kudak. Aduh, selamat. Waduh, wala tandu ibu apa? Selamat. Aduh. Larang, aku larang. Aduh. Iki apa nih? Gua kancane mau ya. Lah, ini. Aduh, tinggal mulai. Ayo, maju padaku.